Mas Komet kalau Mas Rindro. Pangapunten malam hari ini masih ada yakni Mas Victor. Mas Victor ki coba jajal digaweke anu ya, digaweke gubuk asmara ning di versi J. Ngoten iki. Napa J niku Mas? J iki jaranan. Oh, trandung dadi nuntak jelem. Tapi sinembang kok kae Cahayu Probo ini ben jumeneng. Oke. Nah, kene Nduk, kene. Yo Mas, raras kawirian gawekno versi J karo munggahe Victor ki ahli joget. Mas iki lek mek gur ngene karo Victor pangan. Kowe dipangan. Ngono. Kowe mek gur ngene tok, brakot karo Victor. Victor niku piyane gede dhuwur ya Mas? Iya, jogete apik. Wah, ya. Kene Mbak Probo. Kene. Diaturi munggah kene. Karo napa perkara? Ah, yo. Gubuk asmara. Terak kongkang. Kene Cahayu Probo ini. Pas iki wonge Gabung karo Cak Komet karo Cak Swendro. Ana Victor. Yai saka Magetan. Ole. Probor ini wis munggah, Komet wis enek Victor endi? Lah nggih, Tor Victor. Lho jenengan mau nimbali sinten to kula kan? Sampean karo Victor. Lah terus? Victor tak kon joget. Pun diparingi sepat. Komet sampeyan enek. nyanyi Victor langsung munggah ngoten to. Heeh, karo ku ngono. Lah kudune kan pancen wis munggah. Iya, Probor ini kan wis munggah, sampean wis munggah kan, Nduk? Dan kula punten ngriki. Lah Victor endi? Lah tuh kok sampeyan biayane gede dhuwur. Kowe ngerti, Met? Victor, Met. Tak celuki ya. Iya, iya. Kowe kok bablas nguyuh kok. Met apa ning ndi kowe? Dene nyeluk Victor. Apa iki ya, Met? Met. Wah, Victor, wah boten enten Victor. Iki wayange obah-obah dhewe iki. Lha iki apa iki? Oh, lah iki to. Iki lho, kat mau dene ra anu dadi ra kerjane ra sesuai sepate ngono lho. Iki Victor apa tukang traktor, Met? Kuwi ora Victor. Sampeyan Victor? Ora Victor ya rumahku. Iki kan tukang traktor to, Met? Kuwi kanca seni Mojokerto. Oh, nggih ta? Kuwi seniman dalang kuwi. Oh, diro Yo ngantuk. Iki apa butane kok malih loro iki apa iki? Oh iki to Victor iki. Ayo. Kowe ngapusi aku kowe, Ndro. Lah, Mas. Jarimu piyantune gede dhuwur. Loh, nek Victor iku nek gaduke Mbak Probo. Probo iki biasane piye? Probo kan piyantune ideal. Ah, ini pengindulan nek. Woi, iki to Victor iki. Niki. Iya no. Lho, iki lho karo Mbak Im. Ayo kene. Jare mau Gubuk asmara. Ayo metu Ben jalan. joget deh. versi J. Iki Victor. Kowe Victor ah. Udu. Loh, lah kowe sapa? Mosok pitik. Ora mungkin kan? Ya ampun. Victor kan. Nggih, kula Victor. Oh, Victor no. Victor, pikiran kotor. Bukan Probo, bukan. Terus gimana? Victor. Victor. Itu ku mencolot. Victor. Ora apa-apa mencolot. Iki Victor niku Ngomong-ngomong Apa? iya. aku ya jajan. Ya ampun. Pak Diokut nglumpukno wong stunting. Ora kaya. Jadi dia itu punya kelebihan jogete apik dek. Napa? Ora percaya to? Napa ngene iki? Lho njajal tung-tung. Ah, aja percaya, Met. Joget J, versi J. Ayo kasih yo. Versi J. Laras kabeh Gubuk asmara. Wah, rambutnya tua kok. Amit pasang kali matabit tunggal bulu jenanku. Ayo iki moto iki bocah iki moto iki. Lho. Iya. Yo Cahayu. Aku kelingan. Oh, Biyen aku nah. Kowe tak lali sing delok ning kono. Delok kesenian. Nah, sing delok ning kono karo delok karo Komet.
mosok kebak cerita tenan. Wayang lagi Nanti. rakyat Rino cadekan sajane ngati Oke. apa luntur kaya merah hati aku kowe dadi garapmu mergo Wow. ning tubuh Ayo wong delok lho, wong delok lho. Ayo. Aja ganggu lho. Ayo, wong delok lho. Wong delok ora oleh dadi lho. Wong delok kok kesurupan. Ayo. Ayo. Apa sih kesurupan? Wong delok. Ya, Piye Bang. piye met? Itu cak omong-omongan lho sih. apa cak Apa kuwi? Sebab apa? cak Lah pulae kaya ngono. Anu gogrok ta. Mengeten iki to lho sing dipamerke karo bocahmu ya. lo kelebihane luar biasa Iki lho, Met Met. met ning trimo ngene kok dipamerke karo wedok. Aja ngenyek lho ya, iki Victor andalanku ya Mas. Iki ada saka Magetan digore ini joget Andalanmu istimewa. sapa? Selain joget, Victor, Mas ya kaya bal bekel. Lho, Kok bal bekel to. Maksudnya ku kelincahannya. Iya. Kaya ngene kok iso mbok nyek-nyek wis narine kaya ngono apik kaya ngono kok iso. lagi ngene ya met yo. takonono. Selain nari, Selain isone ayo apa? kok, ayo isone. Lho, iki urung sepiro, Mas. Urung Suara. Alagur suara bedino iki nyoro lho. Nembang iso apik. Alagur sulo bedino paknanku, Mas. Lho iki mahasiswa isi. Ayo jajal wis suluk iso ra. Keistimewaane Victor selain nari, nembang, suluk, ndalang ki Victor. Iki Takonono ukuran mahasiswa pedalangan iki pedalangan ya Le. Pedalangan, Pak. dalam semester Pedalangan. berapa? Semester Tor? 7. Semester Loh. 7. Semester 7. Penasaran ukuran katoke piro? Ya apa Katok ya itu. Kowe iki aja ngono, penasaran, aja alus lho ukurane pempes piro. paling yon sewu ora isone rokne suarane komet. Yo ora met. Aja sini-sini wong lho met. Aja mirang-mirang aku. Ora. Ayo endi andalan? Jajaran apik ndi karo Ayo. Victor? Jajal. Ayo met tes met. Ayo Mas. Iki mahasiswa pedalangan kowe kan mahasiswa pedal. Pedal-pedal kowe. Niki semester 7 to. Itu. Kowe semester piro met? Semester piro sampe? Lah semester piro? Semester 2. Bu. Santai Kowe iki yo dongkol lho. Mas, Ayo met. tak tuh dikedang. Ikuti suara saya. Iyo. Apa? Apa nyombong nih suara? Lah iki donya ora enek Victor iki wis nyuwara kok. Gurune probo ya. Ikuti suara saya. Oke met. La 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 la. La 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 la. Iso. Apik lho cangkeme ngawur. Vokalmu nyanyi-nyanyi tak. Urung. Tenang lho met. Sini wong lho met. Kedangnya masih. Endang. La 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 la. Ya. La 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 la. Nanti cari. Apik lho. Apik dhek. Vokale ekspresine koyo ondur-ondur. Kok gak iso? Mundur. Apik koreo ngomong. Aja sini-sini wong lho. Ekspresine apik. Anak trimo sampean lebih urgent, nek urgent halumrah gamelan coba sampean sapa. Sek. Heeh. Ke ngetan meneh. Apa? Banyuwangi. Iya, coba. Ya, jajal. Dhuwur nadane. Iso. Sapa ora? Lah, aku ora iso dhuwur ini apa to? Maneng ison maneng diloro ati Ulang-ulang kamu lho, Nduk, Prabu ini. Ayo.
Ojo kalah. Ojo isi di sini tor. Maneng. Yo. Dhuwur lho. Las, kaya Prabowo ini lho. Gurune Maneng. Cek met. Apa bugle apa met? Baterai. Oh baterai. Bot. Tor wis tak jambak. Lho. Maneng iso. Ya. Maneng diloro ati. Maneng isun maneng loro ati Met ojo sini aku lho met. Koetan Banyuwangi. Baik ngalen iso. Iso. Ulun. Ning ndi. Jawa Barat. Ayo. Satu nada. Dia lelaki, kamu lelaki, Slendro juga lelaki, Pak Rudi pun lelaki, Yoko lelaki, Sing Morjen punya lelaki, Sing ngebas. Victor juga lelaki, tukang syuting lelaki. Siap lagu kok. Lagu kok. Lelaki tok sing bener. Iya toh, Pak. Lagu kok. Apa? Dhewe bingung. Ya gak iso bingung ndang ayo. Victor iso wong didikane Prabowo ini kok. Iya lata-late Victor lah juga ini gitu ya. Victor Mini, oke. Mini. Lelaki kok yo. Lelaki lho. Rungane sik. Piye. Sapiro ngono. Pinten, Mas? Yo. Jari sore mang sik tas tak guntingno jari iki Mas. Iki gak serbet to iki. Lah tuku jare siji kan kanggo wong telu to. Nyek kowe yo. Aneh kok penyanyi kok budek. Sik to kan. Dirungokno sik lho cek Naga kok ngeling akot kok. Victor juga lelaki, Panuti gareng juga lelaki. Dek ngerti nek aku lanang. Aku adus nginceng. Lho, Allah Akbar, Allah Hei, Akbar. aku malah adan. Itu malah adan. Malah komat. Karepe versi religi. Religi. Religi kok. Dan ngaturke napa niki keluarga. Nembang apa tak bagus? Oh sik Pak, niki nek perkara kuwi nari joget jaranan komet mau kalah. Kene met. Ojo isi sino. Jaranan. Sikil gula kemari lho. Alah ora apa-apa. Ora apa-apa ben keseliu neh. Dagelan larang kok. Ben keseliu neh ngono. Ayo met, kene met. Tor Victor. Apa enggak? Kon lungguh kene Bang, ketendang komet kon. Komet iki gampang ngitekan nek karo cah cilik. Astagfirullah ya Allah. Ayo met. Apa ki tabuhane apa, Ndro? Manut no. Kethek ugleng. Lho maksudmu aranono. Ora sampean iki. Jalanan yo ora. Oh jaranan. Apik. Tranurung. Ayo jajal. Dek mau kalah karo Victor sik. Ayo. Yuk. Jaranan foto beling, rene tak tembeling. Dosa. Setor jaranan foto beling, rene tak tembeling. Dosa. Jaranan foto beling, rene tak tembeling. Dosa. Jaranan foto beling, rene tak tembeling. Dosa. Setor foto beling, sing kaya maling. Wis ta. Iki piye ta iki? Jane aku yo anak-anak. Iki konsepnya piye to? Ngene iki dalan ngene iki simi lek ora 17 lembar ora iso lho Kang. Iki konsepnya piye Kang iki? Tunggale kuwi ngono kaya. Ini gak aku ra iso lho, Kang. Ora cetha. Tapi nduk Prabowo ini mumpung menika wonten Victor, wonten Mas Komet.
Dalu menika ya sadurunge aturipun ya tetep melu ndedonga muga-muga Pak Ogut sak keluarga tansah pinaringan berkah segel kuwarasan. Senenge mboten kaya bengi niki. Lho iya, Nduk, iya. Seniman tumplek teng mriki, suwe Nggih. gak ketemu Cak Komet kok ya wis Iya. ganti, gitu. Lho piye met? Kok ganti met? Kira penake gak apik. Jelasne met, jelasne met. Jelasne met. Suwi ra petuk. Senenge gak kaya bengi iki. Nang keluarga besar Pak De Ogut. Ogut sama Mbak Yosi. Kan seneng-seneng Seneng. berbahagia. Iya. Mbot napa niku suwe mboten panggih kali Cak Komet kok wis ganti. Piye met? Ayo jawab met. Seneng bet sedangu mboten panggih tak komete api. Api. Kok enek kata-kata wis ganti lho. Lho, sik diurus met, diurus met. Diurus met. Lah bener lho ya iki kula mung perlu klarifikasi Heeh. saja. Kan BE ono kabar yang tidak benar kan sampean sing klarifikasi. Heeh. Lho iki aja ngantek tumpang suh. Betul Om, kan kita Kabar. sesama seniman ya kaya dulur Iya, dhewe iya. kan. Victor biasanya ya gandeng karo aku. Heeh. Kan panggah saya ini panggah gandeng. Gandeng. Nih Mbak tak omongi, aku ki hanya sekedar partner kerja membantu Mas Komet malam hari ini. Ora tau neko-neko, Komet iki karo sapa to sing tau Nah, rukun. meskipun seperti itu paling tidak kalaupun ada masalah paling tidak di seperti pementasan ini harusnya sama tidak mempertanyakan hal tersebut. Itu kan personal. Lho kan jenenge konco Intern. kaya dulur. Mbak Probo aku tepang sampean rampun dangu to. Ngerti watak-watake Mas Komet iki kaya apa? Nek aku diwarke sapa-sapa oke. Yo Siap. percaya ta, aku ki Jangan percaya hanya lho. mendengarkan dari satu pihak saja tapi dengarkan dari kedua pihak dulu. Ada apa sebaliknya? Kan ya Ya kan, kaya tak takok. Wong iki biasane ngono kuwi ngalembono awake dhewe ora ngerti kabeh isine apa to. Lah, Mas. kan Wes itu toh, suwe gak percaya karo aku sing ngalami kan ya aku. Ya toh, Lah kan dan- klarifikasi itu penting toh. Dari nang kene Kowe rasa Syukur. tane yo. Ya metu. Sabar-sabari kon yo. Wong ayu-ayu diseret ngalor seret ngidul. piye men? Wis seret-seret padake karung apa piye. Yo tak antem iki. Ya, ya. Aku ora melu. Kok iso disabar-sabari wong wedok kaya ngene ditakoni sik geret-rene digoro-goro kene gorono. Ini iki Mbak Yosi lak yo bingung. Iku Prabu karep apa karo Komet iku karepe apa, he? Ditakoni mak digeret-geret rono-rono maksudmu apa, he? Lah rungokno ya. Akabarnya apa? Loh, Wingi. Ayo, Nyek lagi. aku suwi lho gak krungu ya. Rumah aku Probor ini ki menungso maca ayu-ayu mok seret-seret kok leken bledekan nah. Kon niku ya apa rek kon niku? Ngene lho, Rok. Kon niku ngono enggak metu-metu. Ngene lho kon. Lho, Kono. lah bahasa Jawa Timuran nganggo Jawa Timur, Jawa Jawa Timur. Timur. Meneh kene bos. Nah kene seneng-seneng daleme Pak De Ogut Pak De sama Ogut. Bu Yosi. Iya. Wonten lho Om, nggih. Iya. Iki masyarakat Soko khususnya nggih niku. Nggih, wonten Mbak Kucuk tempuran. Tempuran. Nah niku masih niki. Apa wae remeki apa kowe? Aku sampean ditekakne iki ya paling tidak. Seto aku ditekak piye to? Di Piye to Mas? Sampeyan ngomong sampe diaturi ndak mriki menika ra. Saya tak diaturi genduren kok piye to. Kok iki dekne munggah rene iki. Aku muga rene iki. Dikon rene langsung apa? Mantuk. Aku wetak. Heeh sing baku. Bakune menika ngucapaken selamat kagem temanten kekalih. Nggih. Mugi-mugi Sing dadi manten ki sapa? lho Kok ngawur ora ngerti acarane, Kowe Met? iki ditanggap wong ning rasamu. Lah? Iki ngono ora ngantenan. Oh, Lho, apa? lho apa Mas? Apa to yu? Aduh. Apa Mbak? Mantene iku jelas wis suwe. Iki ngekarke. Nah. Tasya kurang, carane wong apa jenenge? Bahasa Indonesia dan bahasa modern mengatakan mengukuhkan. Lah, Iya. nek wong Jawa wong daerah Jawa Tengah iki mbangun nikah ora cuma mbangun konstruksi jembatan. Dong kono. Enggak. Lho, Kan kaya Bu Mujiatun asline piyayi Nganjuk. Dadi mriko ya nalurekne adat wonten Nganjuk dadi gelem ora gelem dikarke masih oleh dadi manten wis suwi. Muga-muga tansah sakinah mawaddah, Mbak. Warahmah. Monggo badhe Tapi nyanyi piye? Robor ini mau tak pengen sampean upama nembang duet kali ini kan apa? Niku iso Boleh, nembang. boleh. Boleh? Victor boleh? Nggih, monggo. Apa nduk? Tembane. Victor. Oh dia lelaki ya, ya. Itu la la la. tembang campur sari oleh Robor ini ki sembarang Boleh. iso. Napa niku? Katresnan. Katresnan lintang asmara mawon. Oh, lintang asmara. Iya, Oh, Pak. arane lintang asmara Oh betul. gitu. Oh, iya. Dadi Iya. ben koyo Mbak
Mbak Yosi karo Pak Betul Dewo. ben serasi. Heeh. Kulo nek ngeten kados napa? Ya kaya ngeterno tekal. Mbok sing Oh, ngapi lho Cak sampeyan Wong kaya ngono kok kaya Pak Deokut karo Mbak Yosi. Ha iki seprapate Pak Deokut. paribasane iku Paribasa. tresnane iku lho. Iki pasangan serasi dia kok, pasangan Met. serasi. Kok jejeke Kok gitu. iso? Aja ngenyek ngono Mas yo arek iki kaya benik lho ya gak apa. Iki ora penak. Ora benek ya, Met ya. Ora Iki cetha, kaya ya. aran kucing Anggora. Heeh. Tembange lintang asmara. Asmara. Oke. Rol sik ya, Le. Ral. Lalur minta ning flore ril. Sik Tor Victor. Kene iki butuh pirang meter kok mbimu? Sak meter setengah. Kowe iki nyek rumah samu kancane kain pirang meter dhek mek kacu kok dhek. Sapu tangan. Malah nembak. Oh, Dik. Ayo. Iket Ral Tor. Ral. Semeter. Ya. iket. Susah marahi. Ini lho, aku lho. Ayo sing marahi aku lho. Digandreng lho. Ayo. Ayo Tor digandreng Tor. Iya, iya. Ndah. Cah potongane kaya sapu tangan. Cerewet gitu apa ora? Ya bagus ngono, Met. Wong ayu tresno. Mau apa nih? Wis. Sing munyer ki sing wedok ya, Nduk. Ora kok lanang. Adike mau apa ta, Bro? Adike mau apa nih? Aja tukaran karo adike. Mboten lho, Pak. Iki aja Lajeng niku ngono, Pak. jalane kula terus lho, Pak. Lek adike njaluk pipis sih mbok ya ditatur to, Ditatur, Met, ditatur. Adik arepmu Aku yo. gak iso natur. Kasih natur. Lagi kan gak ndok kene to, Dik. Lah ngerti. Umume wong kaya Wahyu. Ya. wong ayu tresna mungkin tombo susah Tor, sik. Tor, rungokno ibu yo, Nak. Iya. Kowe iki pacare. Kok ibu kowe yo? Bu. Mi matamu kok iso. Syukur. Nglamak. Kowe harus ngomong iki Pake. Eh? Pake. Aku anak iki. Yo, Anake kon njaluk mie kowe. kowe Pake. Lah, iki- Victor ki mboke. Iki mboke. Yo. Kowe tak ben anake tak gecek deknane. Kok kecek apa? Garuti rumah tangga. Kurang tinggi Tor, kurang tinggi. Iya, lagi-lagi Tor ya. Wong ayu. Ngono lho. Jare Eh. ora dune. Nadamu. Nadane. Nyanyi kae rungokne sik lagi muni. Mas pira, Mas? Ayo, sepira, Met, ngomongnya, Met. La. Wong ayu. Lah jare marahi ngono lho. Saire Aku tak Tor. pakan ajaran. Ini mahasiswa lho. Kaya ngono iki mahasiswa. Yo. Medun. Ya ampun ya. Met, kowe dagelan banyol ya, Mas ya. Aku nek karo ngono wis tak. Komet iku kurang ajar. Adik ya, Adik, gemes. Kowe mancalmu aja gegere, Met. Napa? Ndase. Ora cedhak. Yo. Rapatine kok yo. Wong ayu tresna mungkin arya tombo susah jroning batenmu. Wong bagus antara Pinak dadi Victor. Met. rasa atimu Aja bener-bener. tresnaku Apa, Met? Tor, apa? Iki apa Tor getar-getar Tor? Anu HP. Sok HP-mu. Walah. Pikir to. Oh, Mas, apa tuku kacang aku? lah kok kira apa? Akhirnya bakul kacang. Ngawur wong kok direken kacang kok. Tresnaku tulus jroning kalbu. Kalau mlaku-mlaku le, jak mlaku pacare. Aku melek to. Tumbasan pinten Sik. Kok tumbasan pinten mbok padane wedhus to, Met? Teh. Aja mbok nyek, aja mbok nyek. Rasaku ora bakal
tata sakaraga yen tresno bisa aja ditekat bro, aja ditekat bro. saking romantise Yo, lintang Hasmoro. Dados. Bintongan yo Buat Pak dan Kenyarwo, ayo sih. Oke, lintang Hasmoro. Sudah buat apa lagi, Sundalu? Awas. Siang Wantara Katri oleh lepati sing ati Bercengkok bro. Sayangku iso anduweni Duweni marang sang yasona angin putih. Bayani lintang Hasmoro kunjuk dulur-dulur mojok ngertos semuanya. Ono lintang, ono ini. Ojo Kerto hidup Manggala yo cico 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 Hey!
Sampai kantor menika. Oke, terima kasih. Mbak Yosi, terima kasih ya Mbak. Wah, kocok-kocok paling. Kocok-kocok ini pokoknya bar disangoni terus mari ketok padang-padang Ketok kabeh. biar. Aku bareng melu padang ya. Drum. Dro, kowe teko kono. Terus lentroku. Wong delok sing omahe adoh. Dro, Dro. Dro, Rata lho. sing omahe adoh jilbabane ngono ya ane omahe adoh. Kayak bojoku dhewe. Sampai dhewe kok. Omahe. Kabeh rata Mas. Wah. Aja nek sing tercecer. Edan. Edan. Sing kene wis. Wis kabeh? Wis kabeh. Wis kabeh. Mriko paling saka Bu Yosi. Nggih, Bu Mbak Yosi, Mbak Manten. Mbak Manten. Sek turah loro iki, Met. Gak dah. Sawu. Ojo, dagelan ojo. Ojo. Aku ya apa tau? Sampeyan wis durung, Mbak? Sampun. Mas, Sampun. kowe Met. Gak wis gak. Untalan dhewe. Ya gak oleh Met, muring-muring. sek turah Nesu. loro, Met. Aku iki kon jero wis diomongi. Apa? Nanti kan aku nyamar kan Mas ya. Nanti cukup sampean sama jiran sudah cukup. Lah kok kuwabe entek sisa kae. Ini pemerataan. Yo lah yo makan. Apik piye apik. Titik edang lho padha krasa lho. Lek perlu, Met, lek perlu ora mung saweran saka Mbak Yosi, engko jatahmu ya ditum kanca-kanca. Sama rata. Los sama lah kadak. Lho, Ora masalah. pemerataan Kowe ngono lho. kurang. Kowe njaluk Pak Ogun. Pak aku gak leker aku. Saku. Pak Gelem ra? yo gelem lah. Gelem ra? Aku ngerti mbok akeh. Lu potonganmu ngono gelem ngono kaya. Wis durung? Nggih. Oke, Probolini. Siap. Mereka tetep bangan lintang asmara matur banun nggih pinarak rumiyin. Jajal tak tutupi, Siap. tak tutupi anu Mbak. Sapa sing ngurung nembang cah loro iki sapa Mbak Probolini? Sing loro. Iya, dia. Ono dia karo Mbak Alin. Ellen. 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 Ellen kali dia. Ellen kali dia. Ben jumeneng rene, ben jumeneng rene. Siap. Sik, Ayo, sik. cantik. Kene. Kene cantik tak oleh no Victor Heeh, cantik. heeh. Kene. Wang nomor bawa sesuk kene iki. Heeh. monggo. Jangan masaku. Iya, sama Mbak Ellen. Iki dia. Iya, yo. Piye, Met? Nonton ondel-ondel. Dalu ki Coba cara nembang napa? Wong loro niki tak barengke. Jadi kliak-kliak watur kecandaan. Nduk Probolini. Tambah. Ayo dikancani iki no, iki dikancani lho iki. Victor iki. Nah. Aku nang kono ben kaya manten. Nggih. Lu kok tenanan ya. Ah, petung karo Mbak sapa kae, Nduk? Mbak Ellen, Ellen. Apa Len? mau Tembangi. wonten pamundutan gereja kan nggih Om? Lah, oke, Gerajakan Banyuwangi. Mawi bawa napa anu? Langsung mawon nggih. Nah, ben dibawani Probolini kali Victor, ya. Oh, lihat mayon niku ya. Tor. Ombol-ombol. tor. Heeh. Ben rodok gayeng. Nggih, nggih. Oke. Mambiat mayon paman. Tor di sana bagi iki kan Tor. Umbul-umbul. Ombol-ombol. Aku. Wah. Iki lho gandeng kamu iki lho. Kadung di DP wong mak-mak. Oh, lah aku malah banyak penyakit. Aku ijol kacek 50 dong. Aku tak Ora apa-apa kok. Ijol-ijol kacek 50 kon lo tak urupno baterai lo kemayu. Oh, iso Bareng kabeh kene. aku. Sekarang kene kok kaya tekek apa menek wit. Ya. Suara Suarane piye? Mari di. Anu Victor munggul. Ya. Aku engklek. Nyek we, nyek we. Berarti, Met. Ayo juaraku. Tapi Gende Aja mengalah. Belambiangan piye, Met? Nyek.
Jarno ngenyek dhek ngenyek. Ora ngene ya Met yo pancen ngepasne yo meneh yo Met yo. Iya. Oh, balane dhewe. Aja kaya ngono enake kaya ngene lek jenggleng kok iso. Luwes. Apa? Ora ning lanang yo Met yo. Ayo dia rasa jenggleng sing jenggleng ben iki. Wong melu-melu mencolot kaya. Tapi pengen jenggleng ora Met. Ping pindho, Met. Met, piye Met? Ping pindho. Aja kalah Met, aja kalah Met. Ayo Met, ayo balik. Kowe piye karo eklek Met? Iya. Nuswanto Piye Met? Telu, Met. Piye? Iya, pindra. Telu. Aja kalah Met. Yo. Ngenyek. 16. 16, ayo. Ayo rasa bateraimu teh. Apa nganggo baterai ngono Met? Rumah samu dolanane cah cilik kaya. Ganti cas. Ya. Nah iki kita ra iso yakin. Nah, piye? Bianyu wangi Ya, Met. Aja kalah Met. Munyer lho, Met. Ayo Met, aja kalah Met. Aja ngisirke bocor Aja Met. sini ki Sing lek kita aku gak jelas. baleni Oh, ya. iki menyapo dene. Iki baleni. Lho tamatno. Tamatno. Ngomong ae. Maksudnya gerakannya piye ta, Mbak? Ora mau tamate lagi mau. Urung. Genahno. Ping piro? Ping piro? Pisan tapi genah. Pisan tapi ono. Ora ngene. Tamatno. Oh, beda. Iya ta, iya ta. Kalian ono ta? Bianyu Komet teko. Nanti dikei contoh. Ora mau sawang iki. Amare iki. Lho. Wah, kena dalam. Alah Met iku. Ya ampun, aku kayak ditambahi laler. Aku malah kelingan kancaku kurmen. Penemben nek kate bales, pelan ae sik Oh, mental deh. Sik milih sing ndek. Nata kuda-kuda dadi ben ora mundur ngono kuwi. Apa nyaduk geger Met. Kaya iso ora? Iso ora? Piye kene. Ngene fer ngono. Jajal. Bianyu wangi. Ya. Dek kan salto. Heeh. Mila versi ini sih. Heeh. Ayo, kalah Met. Apa Met? Malah kaya kiri anyang-anyangan. Malah ora cetha. Wetan segara lawan kita alas angker. Mbok sing Wong anu banter karo karan teko. Batene sisan. Met. Bene to Ben kaya. wong iki ekspresikan Dek dhewe. merasakan ngono. Lah aku Sampai iku Piye mau piye? aku yo pikiranku wis teko dinti. Halusinasimu. Halusinasiku. Lah gur sak kuplik. Ya. Aja. Kang kaliwat liwat Jangan susah kasih
nembangi gerajakan mediator ke dia karo Eli ya wong ayu. Kayak apa? Gerajakan Banyu Wangi. Tinalak lumiyin, Mbak Ellen kalian nduk dia. Bu ini apa to, Met? Met kuwi sandale sapa to kuwi? Victor. Kon gawe to, aja terus ngono kuwi engko sikile kenek telek ngono. Nah, Probo ini terima kasih nggih Cayu lenggah rumiyin. Nah.
Saya kira gudi Pak Ahmad ya. Ya manut. Victor lho, iki lho pancen yo iki mahasiswa pedalangan isi Surakarta. Semester 70. Ya, Le. Pitu, wong kancane anakku. Malah mbok ceblokno. Nggih, menika mengkaten Cak Komen kalian Mas Lendro karo Tole Victor. Terima kasih perkara tembangan gue cekan gue dibacutke salok nggon wanci. Ogor-ogor. Gara-gara bos. Utawa gor. Piye met omong. Ro. Mas aku gak. Tapi sandale engko kon gawe aja nganti ora. Oke, siap. Oke. Menika sing Mbak apa sing dadi lekase penjadi menika menawa Pak Kasihati sak keluarga Sumarambah, Bu Mujiatun lan pinanganten nggih menika sing dikarke Mas Supriyadi kalian Mbak Yosi. Muga tansah mangke katentreman kaliyan bagas waras waris. Allahumma amin. Sowan ngarsane kiyaine Semar Badranaya Cahayu ndak derekke yung.